nyun ngapunten ning jaman larang pangan direwangi ora mangan kabeh krana nggih gedhekne cocotmu kuwi ana saiki nyang wong tuwek kuwi arep sembrono nyun sewu ngurung ngrasakne daman wong tuwa senajan bodho tanpa ilmu paribasan goblok tanpa ilmu melarat tanpa bondo nyun sewu ala tanpa rupa neng lek ampun sepuh lek kene pengen tentrem do mulyakno baris mawon jenengan sedaya niku jane pun tepang kula napa dereng salok dereng salok sampun nggih paling ya ora kena ya keruh ngene wong pun kadung adoh-adoh timbang kula nambahi dosa kula tak bares mawon nggih jeneng kula Kasanun sinten Bu damput nyang wong tuwek jangkar ya makdi ngono pun ndak iso apa piye to ya tombah lah kok kenalan lah kok cucu arek jangkare Kasanun jan jamaah jenengan ini hebat mbah lagi kenalnya yang wong tuwek jangkar ning kula ngertos kok karepe bendang akrab mugi-mugi pesedirian iki donya ngakhirat Allahumma sing nomor kalih kula nggih tak bares kula niki sanes kiai sing kaya jenengan bayangke kula di pondok utawa di madrasah utawa di santri kathah mboten kula niki diceluk kiai niku bares mawon mergo omah kula niku kelet masjid ngeten lah wit jek enom biyen kapan kula ten griya lek wayahe salat fardu ngoten niku kula niki diblesek-blesekne ken ngimami dugi sakniki lah suwi-suwi niku tangga kula niku nyeluk kula kok kiai dadi kula niki ya mendel mawon wong sajake ya menguntungkan ngoten niku baris mawon nyun sewu Mbah Yai kula niki guru dadi gayan kula niki senajan kula pun sepuh kula pun rada tuwek kula niki tasik guru aktif kula niki tukang mulang bahasa Arab khususnya bimbingan membaca kitab kuning ten gene tulisan buri niku ten IAIN Ponorogo dadi aku iki dosen mbok ngoten nyun sewu wong sareh niku kula iki dosen dadi niki ben kula iki aja ndredeg ben tatak ngoten upama sekedap mawon lho jenengan sing sami rawuh niki kula anggap mahasiswa mahasiswi ra nggih purun Bu jan wong minar iki kebangetan tenan lha apa ya eneng mahasiswi kok kempong kirot kaya ngono Allahumma sholli ala Muhammad dawuh jeng Nabi nyun sewu man sapane wong bana mbangun sapa wong oleh mbangun iku lillahi krana Gusti Allah bangun masjidan ing salah suwijining masjid bana mongko mbangunake sinten Allahu Gusti Allah taala lahu kedue wong sing bangun masjid mau baitan didadekne omah fil jannati ing dalem swarga alhamdulillah lah kok alhamdulillah serumen ki lehmu nyokong pira Allahumma sholli ala Muhammad masjid niki jaminan dadi daleme awake dhewe besok ning swarga dadi sinten mawon sing urun ora ketang 5.000 gedene nyang sak yuta apa neh pirang-pirang yuta lek ora iso nyumbang ya marem nyun ngapunten lek ora iso nyumbang paribasan ya kur nyumbang tenaga kalian Gusti Allah dijamin jenengan sedaya didamelke dalem ten swarga Allahumma amin Allahumma mula dalu niki nyun sewu syukur niki ora kok mandak syukur cilik-cilikan syukur geden-geden wong minar calone nyun sewu sedaya la wis kadung digekne omah kateno
calone sedaya niki insyaallah ahli suwar. Allahumma amin. Opone kok nyumbangi rada akeh, opone kok pengajian manggon ning ngarep. Ayo calone swarga dhuwur dhewe. Alhamdulillah. Ning dalu niki ngaji mboten sah dangu-dangu. Sing sepisan kula ya kesel. Sing nomor loro ngaji suwi-suwi iki saiki ora patek nyucuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Ndak kur nggih cagak lek mawon muga-muga sedaya sehat. Amin. Kula tak ngajatke bujeng kuat niki mawon lho nggih. Nyun sewu ten minar gabe niki sok-sok nggih tasih enten wong slametan brokoan gawe bujeng kuat ngeten iki. Alhamdulillah. Nyun sewu jenengan lek ning dalem gawe bujeng ya ngisor gedhi terus nyelot cilik dhuwur cilik lincip ngoten niku. Lah nyapa mbok dhewe ora kok gawe kotak atau bunder. Assalamualaikum. Wong Jawa ngarani brokoan, eneng sing ngarani slametan, enten sing ngarani genduren. Nggih? Brokoan niku basa Arab, artine asale saka barokah awake dhewe dalu niki nyuwun barokah kalih nggene Gusti Allah. Muga-muga uripe nyun sewu. Lah berkah niku napa iki? Lek enten kitab unine ziyadatul khairi minallahi ta'ala. Tambah-tambahi kesaenan, tambah-tambahi kemakmuran, tambah-tambahi kecukupan king ngarsa dalem Gusti Allah. Lah teng napa iki kok dadak dijalukne barokah, dalu ditambahne cukup slamet. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong urip ki ora mungguh. Wong lahir klikar ning gabel ning minar kene iki nyuwun sewu. Ora padha duwe ra nggawa apa-apa. Nggih mboten? Nggih. Gek kabeh sawah ya ora mesti lek duwe, ya ora? Nggih. Ning mergo ditambahi cukup, alhamdulillah Pak Yai. Kula delok jan yo mlebu Komorosari ngulon mlebu gabel apa neh mlebu minar mataku kaya bloloken. Mingu ngiwa isine omah apik, mingu nengen isine omah mentereng. Tak delok ning leatare ning garasine montor apik-apik, alhamdulillah. Niku ora krana apa-apa mergo ditambahi sae, ditambahi cukup karo Gusti Allah. Gek nyun sewu ten gabel niki jaman ruwame ngeten niki sok-sok nggih tasih enten bayi lahir ngoten. Kathah. Saestu to? Nyun sewu, mriki niki lek cara enten bayi lahir nggih dislameti dibrokoi ngoten. Alhamdulillah, muga-muga dadi bocah sing barokah. Mula kaya ngoten niki dalu niki masjid niki muga-muga dadi lantaran tumuruning barokah kang luwih gedhe ten nggene minar mriki. Allahumma amin. Niki paribasan bayi lagek lahir sedaya mawon ngarep-ngarep. Assalamualaikum. Mriki lek enten bayi lahir ya bodho jagong. Ya nggo gawan iki ngono. Iki bayi lagi lahir masjid niki sedaya rak nggih marem nggih. Enten masjid anyar niki nyun sewu sedaya mawon sami seneng marem nggih. Padha kapan mriki enten bayi lahir padahal siji catetane kabeh tak elingke. Pas wayah awake dhewe lahir ten donya sepisan ora nggawa apa-apa. Nomor loro ya ora iso napa-napa, sing nomor telu ya ora gablek napa-napa. Nggih mboten? Nggih. Gek nyun sewu. Nyun ngapunten, sampean lek ndelok bayi ngoten nika.
Ndelok bayi lagi lahir ora nggawa ora duwe ra iso apa-apa. Sampeyan ndelok bayi niku seneng napa cegeh? Alhamdulillah arek padha karo wong nggen kula. Tiyang nggen kula niku sakniki lek jagung mboten suwe-suwe sak RT ngoten nggen kula jumlahe 303. Ibu-ibu ki arep maghrib nggo rukuh pisan mampir masjid nggen kula terus jamaah. Bar masjid ki nyun sewu bar salat maghrib mangkat ndelok bayi ki bareng-bareng. Nyapa kok bareng-bareng? Mergo gawane kur sak mit. Dadi diklumpukne ora wani bareng ya kaya kelakuanmu lho. Assalamualaikum. Biasane sakniki jagung mboten tingoni menjelang isya niku bar dikei teh mangan jajan sak sae terus pamit wangsul. Lah kuwi terus balik ning masjid neh melok salat ngisa. Lah bar ngisae tak rungokne aku. Lah kok wong itu ibodo ndak mulih. Ngruwasani bayi lagi lahir. Lek ngrasani ki mening tak rungokke niku. Yo wong bayi lagi lahir lho. Lah kok nyuwenengne blengah-blengah merusuh kuning kaya Kiai Kasanun. Cangkemmu ya aja nyebek ngono to kowe. Allahumma sholli ala Muhammad. Tiang mriki sedaya lek enten bayi lahir senajan ra nggawa ra duwe ra iso apa-apa sami marem nggih. Alhamdulillah. Nyun ngapunten. Gek sedaya tiang niku nyun sewu ya tau lahir. Sampeyan ya percaya? Sampeyan sedaya nate lahir ngoten nggih percados? Gese ora kok langsung sugih-sugih ayu-ayu ganteng-ganteng ngeten iki nggih. Nyun sewu, awake dhewe mbiyen pas wayah lahir ya kaya bayi-bayi sakniki padha, ora nggawa, ora iso, ora duwe napa-napa. Ning wan nasu kalih utawi para manungsa khaulakum kang ana ing kiwa tengenira kabeh dhahikina padha guyu cekikas-cekikis masrurina padha marem kabeh. Alhamdulillah. Gek pas wayah lahir mbiyen ya bodho ndak kelingan blas ngoten. Mboten kemutan blas. Lah nggih pun kula elingne lek lali biyen lahir kira sampean ra gablek apa-apa. Ning kabeh wong marem seneng. Bapak ibu marem, mbah kakung, mbah putri, pakde, paklik, tangga-tangga kabeh marem lahir awake dhewe nang donya. Gek bayi jaman semono kae terus miring, bar miring berangkang terus nyang TK, bar TK terus SD, gek saiki dadi bayi gerang-gerang kaya ngene. Assalamualaikum. Biyen meripas lahir nyuwenengne gek terus nyelot gedhi ngene iki panggah nyenengne apa nyelot gregetne. Ya aja to, muga-muga saya sepuh awake dhewe iso ngayemne maremne teng tiyang sanes. Allahumma amin. Allahumma amin. Pengen nggih minar saya makmur, tentrem, apik, murah sandang pangan, gampang lek golek pengupa jiwa, gampang lek nata anak putu, ngoten pengen nggih? Uripa kaya uripe Bujeng Kuat. Mula mbiyen kapan enten bayi lahir niki ngeten ditembangke maca pat sun kekudang putraku Sigit ke ganteng dadya jalma kang utama bekti marang wong tuwa kasinungan budi luhur welas asih marang saksami trap sila tata krama ngerti anggah ungguh wasis salwiring karya. Ngene iki ora ngerti lek aku dosen kitab. Mugi antuk kanugrahaning Gusti uripe mukti bawa. Allahumma amin. Allahumma amin. Kabeh wong minar pengen uripe kepenak mukti
wibawa. Lelek kaya ngoten alian uripmu barokah. Uripa kaya uripe brokuan bujeng kuat. Nyun sewu. Teng napa iki bujeng kuat niku kok digawe ngisor gedhe terus nyelot cilik terus cilik dhuwur. Halo, assalamualaikum. Lho ora namung kula potong sakniki kula kajatke muga-muga tambah barokah. Pramila wonten ing dalu punika sedaya panitia ngaturaken sedekahan ingkang ngarupi brokuan bujeng kuat. Mugi-mugi ingkang nomor setunggal sedaya jamaah ingkang sami rawuh khususe lan warga minar umume ingkang nomor setunggal dipun agengaken lan dipun kiyataken imanipun. Ingkang nomor kalih mugi-mugi jamaah sedaya warga mriki dipun agengaken lan dipun kiyataken ngandhapipun. Ingkang nomor kalih dipun agengaken lan dipun kiyataken ngilmu pangertosanipun. Ingkang nomor 3 mugi-mugi sedaya jamaah dipun agengaken lan dipun kiyataken ngandhapipun. Ingkang nomor 3 dipun agengaken lan dipun kiyataken akhlak pakertinipun. Pikantuk donga lan sawab pangestu saking para bini sepuh lan para yai lan sedaya kundangan ingkang sami rawuh mriki sedayanipun. Nggih. Keri dhewe ngono. Muga-muga sedaya imane kuat. Ngilmu pangertosane kuat, akhlak pakertine sedaya sae. Allahumma lek pengin wong minar slamet donya jaya donya mukti wibawa donya slamet ngakhirat uripa kaya uripe brokuan bujeng kuat. Nomor 1 digedhekne imane. Halo, assalamualaikum. Kabeh mawon pengen urip apik penak nggih. Kula ajeng tekon cara wong minar mriki khususe sing sami rawuh iki ajeng nyun pirsa. Agama niku penting napa mboten? Aku tekon tenan lho, yem. Agama iki penting napa mboten? Alhamdulillah ngono ya kur ning cangkem tok apa teko ati. Aku iki dosen mbok Dik, eneng wong ngomong urung gampang percaya lek rung eneng buktine. Ngoten lho nggih. Nyun sewu, lek niki jelas nyun ngapunten. Enten minar ten Gabel niki sakliyane niki nggih enten bangunan jenenge masjid, langgar, musala, ngoten nggih enten. Alhamdulillah kathah nggih. Bangunane sae-sae nggih. Ora penting. Kasanun matane ora picek. Nyun sewu wit bayi Sabha Ponorogo mubeng. Neng minare kulon kono masjid etan kono langgar iki enten masjid anyar nggih mboten? Ora penting, sing penting sampean tau nyang. Yo sing ora tau nyang nyekekes e. Assalamualaikum. Saiki lek kur ngomongke masjid musala pating celenuk nggih mboten? Bangunane apik-apik alhamdulillah. Ora penting, sing penting sampean tau teko. Muga-muga bar pengajian iki nyun sewu masjid iki estu-estu barokah awake dhewe do nggih ibadah. Nggih. Nggih nyun sewu masjid-masjid sak Gabel sak minar iki lek wae ajeng salat fardhu ngoten niku nggih ngumandangni adzan ngoten Bapak Ibu. Nggih. Saestu to? Di speaker buanter ngoten. Kuwi sampean ya bodho mireng. Krungu nggih. Gese wong kene kupinge bodho ndak lara ya. Ya kur krungu tok napa terus nyang. Alah wis ngen-ngenen dede lek tre agama iki tre omongmu penting, paling ora ya sedina ya ora ketang pisan tau ning masjid ning langgar. Nggih. Insyaallah. Allahumma amin. Lah masa setengah 4 atau jam 4 atau setengah 5 sore iki masjid-masjid ra do adan to. Nggih to? Di speaker banter. Hayya 'alas shalah. Kuwi artine, "Oi, ayo do salat yo. Oi, ayo do ndonga yo."
Lamun ranyang kok jayo. Lah aku iki Mas yo kiai, Mas yo kula dosen nyuwun saya aku yo tani barang. Sok-sok jam 3:30 ra bodho cik ning sawah ning Tegal gitu. Krungu masjid adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah mosok cangkeme rek nyauri adzan nah. Alah uripmu ora bakal berkah we. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah tre awake dhewe urip ning desa kek wong tani ora mesti ben jam ben salat fardu mboten mesti iso nderek jamaah. Nggih to? Minimal lek tre rung iso nyang welingku atimu aja pegel krungu adzan. Apane kok ngantek nyentik-nyentik bolak-balik adzan. Oh, golek ramban ana wedhusmu mendem kowe calon. Ngono lho, marai pari bodho potong leher ra ya ngono kowe. Kula dongake muga-muga tambah berkah. Ditambahi sae cukup turah karo Gusti Allah. Ning nyun sewu lek ning perkara agama nyun sewu. Syukur bodho iso nglakoni, ning lek urung iso nglakoni weling kula ora pegel. Nggih. Wis ora nyumbang nek wong bangun masjid ngrasani. Karo maido ditarik sarapane gawanane telo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu jenengan nyun ngapunten kok kepeksa urung tau nderek jamaah mriki. Pomo pas wayah liwat ngulon gek sampean mirsani masjid anyar demen seneng ora pegel kur demen belas urung tau nyang apa nek nyumbang neng sampean ora pegel sampean remen mawon anak putu insyaallah isik dadi bocah sing tata oleh barokah Allahumma. Neng kok sampean pegel ngati-ati uripmu ora bakal berkah. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah wilujeng. Allahumma amin. Pitaken king kula sing nomor 1. Assalamualaikum. Wong sakmene kae iki mbok jajal to ngacunga sapa sing rumangsa ndak ndi dosa blas ngono. Blas ndek ning sing wani. Aku ora wani. Nyun sewu awake dhewe iki mulai cilik tekan tuwek nyun sewu angel endo sangka dosa. Nggih mboten? Nggih. Apa nek jaman modern kaya ngeten iki. Lah aku mangkat rene lah kok wis oleh dosa 3 to. Sing sita tak dudohne. Sing loro ora ritak. Aku iki kiai lho nyun sewu. Ngono iki mangkat rene wis oleh dosa 3. Lah piye lho? Bocah saiki iki kok dalan cilik mlebu jalan gedhe ngeten iki. Numpak motor pomo sirar ngulon apa dadangane motor koetan butir aku mlebu ngoten mawon nggih mboten lah aku wis kadung kesusurene dinteni wong pirang-pirang kula wau barese ya kok absen keng yaien terus blapan iki rada cepet mlaku ya 55 swidang gening bocah mlebu tiratan mak seluruh ngono aku tak ngerem dadak karo damput aku ya ngono dosa apa ora lah iya dosae sanggon-gon nggih mboten? Pitaken sing kabeh ngakoni bodho ndek dosa nggih. Wis to tenang nyun sewu. Insyaallah bar pengajian iki dosa kabeh di ngapura. Amin. Allahumma amin. Nomor 2 wong sakmene kae iki sapa sing ndak tau ndek masalah urip blas ngono. Lah wong sok-sok ning pengajian isik tenger-tenger mikir norno nggih mboten wong ki lek kakean dosa nyun sewu wong ki lek kakean masalah niku tandane kakean dosa ngoten lho nggih weh jamaah teko neh alhamdulillah walah orang ganceng aku wis ndang bodho pinarak kowe assalamualaikum. Assalamualaikum. Lihat raya kesuren loh acara ini kok. Biasanya aku teko ya sik ngopi mangan, lah kok belas langsung kok ngomong. Lah iya to, lah kula wau ngombe banyu sak certe urung lho. Tekoe langsung kok ngomong iki panitiane iki piye ya aku. Assalamualaikum. Oi.
sedaya mawon sami ngakoni duwe dosa ndek masalah nggih beres. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, dirungokke tenan pengajian dalu niki intine iki. Idza kabbara nalikane wis maca takbiratul ihram sapa al ngabdu kawula li sholati kanggo nglakoni salat bil jamaati sarta ning berjamaah kala mongko nuli dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikati malaikat ingsun irfa ngangkato sira, irfa ngilangno sira, irfa buango sira dzunuba abding pira-pira dosa kaluputane kawulane ingsun hatta ya'budu saengga padha nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tohiron kalih suci. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Niki penting kula nyuwun perhatosan awake dhewe kabeh nyuwun sewu sami kagungan ngraosne padha krasa bendina gadah keluputan nggih. Ora sah kuwatir. Lah jaman kaya ngeten iki lho sapa sing iso endo saka dosa. Wong dosa iki sampar, disandung, tindit, dikasak, dikeloni, diambungi awan bengi. Lah kuwi jenenge setan gepeng HP ki ra. Marai dosa tok nggih mboten? Wong pamit kok ngomah ki macak mending jere arep pengajian arep mirengne Kiai Kasanun ngaji lek kok teko prok teko pengajian ki ndeloki TikTok. Lah kalau wonge ayo ndang dilewebokne ngene. Lah ngono ora ya tiker lho tokormu e. Assalamualaikum. Dosa sanggon-gon ya kuwi marai kakean masa. Wong lek kakean masalah tandane kakean kula ajeng nyun pirsa. Jujur melok jamaah salat ten masjid ten langgar sedina sewengi ping 5 iki gaya nenteng po abot. Jujur. Abot. Padha karo aku. Assalamualaikum. Mbok ayu to yu Kang Pak Mbok De Bude Bu sedaya wong awake dhewe niku uripe ben tentrem ben berkah ora ketang sedina pisan mbok monggo to tilangke nderek jamaah teng masjid insya syukur lek iso ping pindho Allahumma syukur lek genep ping 5 alhamdulillah. Nyun sewu lek kur nyang pisan tak dudoi wektuke sing paling ora repot remangsaku maghrib nggih mboten mergo masjid kene iki beke kur lek maghrib ngono kaya kelakuanmu ngono kuwi lha maghrib ki repot apa lho arep nyambet gawe wis peteng nggih to ndelok TV ora usum saiki. Sapa sing rumangsa lha mbok dosamu ngat bayek lair cletet to Kang tekan tuwek gluput dosa sondo langit to janji cek gelem sapa masjid melok jamaah dosa di ngapura karo Gusti kabaro ki maca takbiratul ihram. Dadi umpama nggih maghrib niku eneng adzan Allahu akbar nyun sewu ndang do wudu kek sajae digeret rene kabaro ki maca takbiratul ihram nalikane maca takbiratul sapa kawula kene umpama nggih maghrib wau kula nderek jamaah mriki lagi Allahu akbar Gusti Allah bengoki malaikat piye irfa dzunuba abdi ya malaikati he malaikat ingsun ayo ngono jawaban ti sing malaikat ingsun kalau Kasanun cah Pandewatu sak bolone wong minar salat maghrib jamaah ning masjid anyar dosane Kasanun sing gadel mulai delamaan tekan bun-bunan sak bolone wong sing melok jamaah wong minar kae irfa angkaten guaan yang langit ben Kasanun sak bolone kae lek salat nyembah ingsun tohiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah ra tau nyang meniren cangkemmu ya anu. Daya mawon nggih.
Woi wis to wae to nyuwun sewu. Lah wis mula kula iki wong kula iki kiai ning desa. Ben dina ngimami. Aku iki kapan wis mangkat ning masjid atiku seneng. Lah piye sedina utuhe dosa tok. Mangkat ning masjid sare oleh ngapura. Kapan wis Allahu Akbar. Aku wis mesa-mesa meleh dosa resik. Alhamdulillah. Ngono kok ora demen ya goblok pengen uripe ra berkah. Nggih mboten? Mulane kula niki nyun sewu wayahe. Ora tau ngimami iki kok maca surat Fatihah tak duwak-dawakne, tak kuwirok-kirokne blas. Apa ya ora tau aku ngimami kok maca surat sing dawa-dawa neh tarwih dhek iki. Sesasi udah aku kul ngono. Nyapa lho, sing penting nek ya nyang, nggih mboten? Wis ora nyang maido. Ngono kebiang ngeten tenan. Nyapa lho janji nyang nek oleh ngapura kok alhamdulillah. Nggih. Lah mergo wong nggon aku iki jamaahku iki ya persis kaya sampean lho, Mbak De. Lah lek tak wacane surat dodo nek bubar kabeh. Aku maca Fatihah ya kur biasa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah bae wong kene iki tau ning masjid. Lah aku mangke kur ngetes lho, Pak. Lah kok otomatis kabeh amin iki ya tau nyang berarti. Layak to Mbak Lurah desa saiki minar ki mencorong barokah. Lah wonge kabeh demen masjid. Alhamdulillah. Ngoten lho nggih. Lah lek sing meneng lek ora tau nyang. Ora tau krungu kuwi mangke kok runen-runen apa. Ora beda wong tahlilan lek ora tau nyang apa iso nyaut. Nggih mboten? Nggih. Lah iki mang aku kur ngetes lho. Lah kok otomatis kabeh amin. Lah layak to alhamdulillah. Tak delok wong ya ayu-ayu ganteng-ganteng bergas-bergas sehat-sehat muga-muga masjid niki estu barokahi Allahumma ya tak baleni neh ghairil maghdubi alaihim waladdallin tak elek iki palsu ya mesti gawe-gawe Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sopo wonge sing ora demen metu saka masalah? Nggih mboten? Ya ana sing utange akeh, ya ening sing anake rada pripun, ya ening sing keluargane rada pripun, ya sosok ekonomine morat marit. Nggo kula dongake sedaya cukup turah sugih. Amin. Allahumma amin. Mulai dalu niki lek ening masalah muga-muga iso luar. Allahumma diniati demen masjid, demen agama, nggih. Insyaallah lek urung iso nyang awake dhewe minimal ndongakne kok omah. Mugi-mugi masjide barokahi. Allahumma amin. Allahumma amin. Iman niku penting nggih. Entek lek ku ngajane ya wis, wong sik-sito kaya bojone mang ra tumpuk telu. Maksude digedhekne ngisor ki anakmu ben uripe berkah. Nyun sewu. Tuntunan yang agama, tuntunan yang masjid. Lek ora percaya saiki tak tese. Nyun sewu. Lek salat jamaah masjid iki nentremne wong sak gabel wong sak minar. Jamaah lanang meneng arte kok jamaah putri. Assalamualaikum. Tembung upama kenek balik ning sing tekon kiai gek ya rada malati. Aja kok apusi ya Bu. Nggih. Nyun sewu niki upama lho bojo sampeyan garwa jenengan putrane jenengan mantu jenengan putu jenengan wong iki mricit kapan bar maghrib bar nyusun sewu sregep maghriban sregep ngisaan sregep jamaah ning masjid salate tertib ngoten ati sampean nggih ayem kupingmu rungokno wong lanang-lanang kowe ayem Bu kupingmu rungokno wong lanang niki tembung upama sing nomor kalih assalamualaikum umpama bar maghrib bar ngisak bojomu anakmu mantumu apa putumu macak mricit nganggo lenga wangi terus nongkrong ning kafe Sumarata kono gek mulih-mulih jam 2 jam 1 bengi atimu seneng apa senep
kupingmu rungono wong lanang kowe. Muga-muga barokai. Lah lek pengen nyenepi anak bojo keluarga ya minggat kono aja bodho ning ngene engko ngono nyuwun sewu. Muga-muga ini tambah tentrem. Allahumma amin. Allahumma amin. Dikiyatke imane demawan nggih. Ingkang nomor kalih mugi-mugi nyuwun sewu sedaya warga masyarakat dipun kiyataken ilmu pangertosanipun. Seneng kalih para yai, kalih para ustaz, kalih para wong sepuh, kalih Mbah Mudin. Assalamualaikum. Ngilmu penting mboten? Nyun sewu wong tukang mulang ilmu Pak Yai, Pak Ustad, Mbah Mudin, wong sepuh-sepuh penting mboten? Wis tak omongi aku ki masih tuwek dosen urung pensiun. Ngomongi selalu ngangge bukti. Aku lek urane wong penting ngono taek aku. Ya tak buktekne sik nggih. Nyun sewu, ngilmu wau penting. Nyun sewu lek kene pengen tambah berkah putrane do disekolahke di pondokne nggih. Syukur lek iso nganti tekan kuliah. Allahumma amin. Insyaallah barokah mencorong nggih. Kaya boceng kuat lho gedhekno sikne ngisore digedhekne imane anake dituntun yang langgar ning masjid nggih. Gek bocah saiki ke pinter-pinter yu. Ora kaya cah mbiyen, nek cah mbiyen kaya bebek barane awake dhewe. Grudak-gruduk manut sing ning ngarep. Nggih to? Ditata penak cah mbiyen, nek cah saiki saking pinter mergo panganane bergizi. Bocah saiki ki kaya jaran. Assalamualaikum. Wis tau guyang jaran? Wis tau ngingung jaran? Lek urung ki lho dongkene wong ngingung jaran. Jaran ki lha mbok nakal sing kaya ngopo nyun sewu, ora kaya bebek manut keruput yo apusi grudak-gruduk. Lah bocah saiki kok jaran. Jaran iki lha mbok nakal kaya ngopo? Pomo esuk jam 5 esuk iki ra rada bedhithik ngadem to. Areng guyang jaran kalungono dadung, talenono set, gek tuntunan kowe ning ngarep. Iki gaya nopo to iki? Assalamualaikum. Jaran iki kok tuntun ning ngarep manut yo sampean mlaku alon jaran iki ya templek-templek ngono. Engko sampean rada ngiklik jalan ya ngiklik, sampean mlayu buanter jalan buanter. Bocah saiki ki nyun sewu perlu contoh kudu ditonton ning ngarep. Ayo le bodho ning masjid, bodho ning langgar. Lah mboke dhewe ndeloki TikTok. Ora tau nyang rekno. Lah ya terus diselentak jaran. Buke dhewe ra tau nyang ngono. Ndak kaya diselentak jaran ngono iki. Nggih mboten? Nggih. Gek jaran ki lek nylentak ora nganggo sikil siji, sikil loro bareng. Ngono kaya ngono lho. Mulane nganti-nganti ngandani putra saiki kok ora nglakoni kewirangan ndasmu kowe ora. Nggih. Mula nggo ayo padha dikeki contoh bocah-bocah sakniki. Nggih. Ngilmu wau penting nggih. Nggo putrane ya rada dikurangi lek ndelok HP ngoten bodho disekolahke diwulang ning lek jenengan ora marahi piye wong ibune dhewe sampe lali ra masak lek jenenge putuku lho Pak Yai saiki mangan ki lawe udu iwak udu ndok udu tempe udu tahu wesi lawe wesi lho saiki. Yo lek ora tidepi ngene lho, ya ora kolu mangan. Astagfirullahaladzim. Lah sing marah itu ya gerangane ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu ngilmu penting nggih. Putrane bodho wis tamat madrasah, sosok tamat SD, tamat SMP, sanawiyah. Ngoten nggih. Nyun sewu ngilmu wau penting. Wong mriki nggih pun enten Bu syukuran. Nyewa terop apik ngeten iki, nyewa sound system penak ngeten iki. Gek nyun sewu mbleh wedhus apa mbleh sapi mergo syukuran ngundang wong sak dusun apa wong 12 RT mergo putrane tamat SD utawa MI ngoten nggih pun enten. Dereng. Lah iya kowe ngapusi aku neh. Ya wis tak undangne titik nyun sewu. Ngilmu penting nggih. Putrane ra bodho wis eneng sing lha kula semangat dikai semangat contohe kaya ngoten niku. Putrane jenengane nyapa sekolah rasa-rasen ndak pernah diberi semangat.
oleh nilai apik ya ditokne ae, nyang ya kono ra ya kono. Ngono kuwi, tamat oleh ijazah ya kur digletakne. Nyun sewu enten wong gabel wong minar sing syukuran sing kaya kula tekone. Syukuran apa undangan apa ater-ater wong sak desa mergo putrane tamat SMP apa sanawiyah apa aliyah apa SMK. Ngoten nggih dereng ngeten. Blas. Damput berarti kowe memang ngapusi aku memang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pokok anak sini bocah kene sik gelem sekolah nyun sewu. Nyun ngapunten, mergo wau kula nyun sewu sun kekudang putraku cah sigit dadi jalma kang utama, bekti marang wong tuwa, kasinungan budi luhur, welas asih marang saksami, trapsila tata krama, ngerti anggah ungguh, ngerti sembarang penggawe wasis salwiring karya. Nyun sewu niku kudu diulang, kudu disekolahke sedaya. Nggih? Lah oleh tamat ki lho, tamat SD apa MI, SMP apa SM apa sanawiyah, aliyah apa SMK. Nyun sewu kuwi oleh ijazah, oleh ngilmu. Mbok yo dislameti, dibrokoi ben baro. Lah kok blas. Assalamualaikum. Wis saiki tekon tenan aku. Assalamualaikum. Ngilmu wau penting nggih. Ngapusi. Assalamualaikum. Kuarte kok bojo khususnya sing jek nom-nom bojo iki penting napa mboten? Sing tegas bojo iki penting mboten? Lek kuwi rasa tak buktekne. Wong minar lho janji oleh mantu oleh bojo. Leh padahal ya ora tek ganteng ya ora ayu, ya ora sugih. Ning mergo kuwi dianggep barang penting. Bayuh. Syukuran nanggap rena-rena nyewa sembarang. Nggih mboten? Mantu ragate pirang-pirang mergo bojo kuwi dijalukne donga barokah nyang wong akeh. Mula aja kaget bojo dadi bojo sing barokah mergo dislameti, mulai iso ngombobak sik petung slametan. Nggih mboten? Rabi ragablek apa-apa mergo kok slameti kok barokah. Alhamdulillah anak lahir ya iso gawe omah. Alhamdulillah gek nyatane ya padha cukup gek turah. Allahumma amin. Gek bojo ki lek barokah kuwi nyelet tuwek ngene iki malah nyelet ganteng. Nggih mboten? Lah lek sing ora barokah njlintis. Nggih mboten? Mulane dadi sing barokah carane piye nun tibrokoi, disyukuri, marem. Lah anake oleh ijazah katam Quran, katam juz amma, sregep pinter sekolah, leh glewes ae. Lah kok malah oleh ranking piro le? Oleh ranking setunggal lho Bu. Aku njaluk sitok le tak godoke ya rek. Lah ya repot kaya ngono ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Daya mawon nggih. Siji anakmu janeng masjid, loro sekolahno. Insyaallah barokah. Amin. Allahumma nyun sewu Mbah Mudin, Pak Yai, Pak Ustad nggih penting. Wong mriki sosok nggih tasih enten wong mati ngoten. Tasih enten. Mriki lek enten wong sedo ngoten sing ngurusi nggih Mbah Mudin. Berarti Mbah Mudin iki ya wong penting no. Pol nyun sewu nggih mboten? Lek sing ora ngerti tata krama, wong ki kok assalamualaikum. Kowe nggeting imam, nggeting nyun sewu, nggeting Mudin, ngati-ngati. Ti dhisikne kowe calone. Lah kuwi asistene malaikat Ngizrail rena. Lah lek desa sing ora cetha, ora ngerti angga ungguh, ora iso syukur, ora iso barokah, krungu siaran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndak ngoten to lek enten wong ninggal. Gek nyun sewu. Lah kok mosok ngaturi Mbah Mudin iki, lah kok kur katokan cekak kaosan singlet gek bengok koratan. Den, gayamu teko. Wah, kualat kowe, tenan kualat doya mawon nggih. Nggih. Imamuddin pemimpin agama. Nyun sewu aku ora kenal Mudine sapa ora kenal. Neng niki termasuk nyun sewu hubungane kalih ilmu kalih agama, kalih masjid. Doya mawon nggih. Kowe aja sembrono, nyun ngapunten. Hati-hati tenan. Ya lek ra iso diwarai Kiai Kasanun.
Nyun sewu Mbah Mudin, Si Suto, Si Noyo, Si Dadap, Si Waru kapundhut kalingan mokaos tinggal donya. Kawula dipun utus kalian lengkungan panjenengan kapurih ngrukti mayit sak cekapipun. Penak napa mboten? Ya kopyan, klamben, sarungan, poclononan. Ge nyun sewu lho Mbah Mudin niki wau dibetani ses kalih. Ramenak to enenge tak sedeng niku lek aku lali kan repot ya. Assalamualaikum. Daya mawon nggih. Wong sepuh-sepuh nyun sewu lek riki jek eneng wong sepuh, lek trek kowe pengin kene tentrem jek eneng kiai sungkanana mulyakno nggih. Nggih. Terutama wong tuane dhewe. Nyun ngapunten niku termasuk wong alim, wong pinter. Mergo kebak pengalaman. Lah wong kok ngantek sembrono kalih ngene tiyang sepuh, ngati-ati uripmu ora bakal barokah kowe. Nggih. Nyun sewu. Bodho dhewe nggih sami iki mumpung sawal selo besar. Suraya. Nyun sewu lek cara mriki riyaya bodho ya bodho sejarah teng kene tiyang sepuh, teng kene kiai ngoten. Nggih. Nggih. Grudukan ngoten nika. Nggih. Nggo gawan yo. Lek tandane wong ki pentinge lek ro bodho ki paling ora setahun pian ya digawakne. Paling kene ya kaya wong nggon aku. Niki tamune sak RT ki 33 ibu-ibu muslimat iki. Bodho ki geruduk-geruduk ning nggon aku ya bangga. Alhamdulillah. Aku iki jek diwongne wae ya. Ya bodho nggo gawan. Nggawa ning ya ndak memper kae. Mosok ning gone kiai kondang kaya ngene lho. Wong sak RT lho. Lah mosok nggo gula kari 2 kilo. Astagfirullahaladzim aku. Ya eneng rotine ya treneng roti. Roti munake loro. Kae sing nyekele ketuane ning arep digah-egah ngono. Tak deloke taek aku. Ning aku iki kan ya kiai sugih ya loman. Aku yang monggo Bu pinarak sedaya aku dirahapi jajane ning nggonku ning setengah jam. Jajan pitung meja entek resik bang. Yo ngurmati kiai iki ngene iki to aku wong tuwa. Ya alhamdulillah. Gek ngono ki wong 33 ki anake bergejil-bergejil cilik-cilik umur 2 tahun 3 tahun tak hitungi cah 18. Yo aku ngono. Lah mosok anake sing umur 2 tahun lah kok eneng sing 3 tahun lah eneng sing mengkruk meja barang. Lah dalah dadane sing nyuweblok ni rodong. Aku ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gula 2 kilo ngijoli rodong sitok aku. Kaya kelaku. Ngono ki etak-etak ibune ki ya nuwesu nyuweneni putrane niku. Nduk aja nduk aku kan Kiai Sabar Pol. Long tre yo bocah cilik yo ben aku ngono aja kok seneni aku mbaten kok tak ketak-ketak kok ya. Lah ngarep bodho lek ngoyo bunyahe kaya mbuh rodong gedhi trimo dijoli gula 2 kilo. Wis ora apa-apa sing penting aku ya sik diajeni aku. Mulih kok Jakarta mobile mengkilat HP-ne ambane 2 meja iki. Yo sowan nggone wong tuwek, nggone pakde, nggone mbah, nggone kiai. Blas ndak nggawa apa-apa. Buk. Ya nemen-men lho iki ya. Aku yang ngono ya astagfirullahaladzim. Ngono iki mesti setengah jam jajane entek. Ketuane iki maju entok-entok nyang ngarep. Tak pikir apa arep nyangoni aku. Lah kono nyun sewu Pak Yai anggen kula silaturahmi sejarah ngabektos dateng Pak Yai sampun cekap mboten namung nyun tambahi donga pangestu nyun ngapunten pareng nyun pamit. Lah aku kan kiai terkenal Kiai Wicaksono Pol. Ya nduk tak dongane Mbah Nyumili mangkat slamet ning dalan slamet sak paran-paran teko ngomah kabeh slamet sak anak putu. Amin. Mlaku ke banter metu mergo ya rada isin jajane entek duwe disian. Lah kok gombale mugi yo anake cah 18 lek ndak mulih. Lah kok malah maju gocekan meja kuwi. Aku nyapo cah iki arep bodho plorak-plorok ya. Gek saiki ibu-ibu sing jek nom-nom iki politik arek bodho ki anake ditukokne tas cilik-cilik kaya dikalungne. Yo wong minar aku ngono.
Ha untung aku iki kiai sugih kaya loman. Arep bodho iki bunyahe iki takon iki besok anake cah-cah tangga-tangga iki do merorene ya sangonono. Piro Bang? Lek tangga-tanggaku nyangoni kan 5.000. Lah lek aku iki lang triyuk kiai sugih. Gek ya loman. Ngono iki aku ngamplopi cah-cahe minimal 20.000. Lah iki engko lek bodho-bodho sejarah nggonku cileke ya. Assalamualaikum. Mula nyun sewu sing sepuh-sepuh ki lek tekan tuwek awet sehat, rezeki tambah kutuk ora lara-laranen gek randang mati. Kuwi sing loman. Ngono lho. Mulane kula niki nyun sewu, Pak. Dari 450 lebih dosen karyawan UIN Ponorogo ini ndak ada yang masuk sebelum saya. Bocah-bocah kabeh setelah saya masuknya. Profesor-profesor rata-rata mahasiswa kula, Profesor Lutfi, Profesor Agus, Profesor Iza, Profesor Rofi, itu mahasiswa kula Mas Mari. Aku ora mati-mati baturin entek mati. Mergo aku iki lek bodho cepak jajan akeh enak-enak nyangoni bocah minimal 20. Gandeng besan 100. Iya tak ngono lek dulur ketok kunir 250. Nyapa aku Kiai Loman. Assalamualaikum. Ora kaya kowe dijalui sumbangan masjid 5.000. Kere. Assalamualaikum. Karo bunyai iki reti lungeleng sak amplop sak oleh. Lah bocah saiki nggledhi. Bocah cilik-cilik bodho ro duit. Teko ngemper iki lho. Lah kok dibuka amplope. Tak incenge. Lah dhek kaget wong ning tangga kuwi sangu 5.000 pol 10.000 ning gone Yai Kasanun 20. Lah dibukae cah 18 ki ndonga bengok bareng. Kaya kur nyanyi ngapalni Pancasila. Yo kiyaine sultan ngene. Alhamdulillah le dongakno mundak sugih aku ngono. Ngono ki rong gremu leh mepet ning lor masjid kae. Ndonga bareng-bareng tak rungokne aku tunggu yo. Muga-muga bodho ngarep Mbah Nun cek urip jarene. Mulane aku ki ora mati-mati. Lek nyangoni anake tangga 5.000 ndang bongkol lho kowe bodho ngono. Assalamualaikum. Hei wong tuwek penting mboten? Lek sik urip ning donya mulyakno terutama wong tuane dhewe pun digetaki pun dikerengi ibu daya mawon nggih. Nggih. Senajan to ibu maratuwa niku penting daya mawon nggih. Neng lek empun sedo slametono dongakno wacana Fatihah Yasinono Fidaono Dzikirono. Insyaallah sampean uripe mundak berkah. Nyun sewu manamen iki kene apa jekne wong slametan? Alhamdulillah tenan to Made. Nyun sewu. Ning ya memper sok-sok slametan. Mulyane wong tuwa. Lah mosok ngundang Kiai Kasanun kon Yasin kon tahlil sewengi utuh. Kayak ngono iki sewon-sewon. Yo. Lah kok ingone iki soto. Lah soto lek soto pitik, lah soto ndok. Gendok sitoke ketoke tak hitung iki rajeng dadi 18. Aku ki ora awang-awangen donga. Biasane sing tak kon donga ki mudin ponak aku alumni Lirboyo. Donga Den soto ora ganceng aku. Lah mbok yo dicocokne omahe gedhe magrong-magrong sawahe ombo teko slametane pendake tengere pak ibuke mbahe apa neh sewon-sewon. Apa mbleh wedhus apa kaulan sok-sok mbleh sapi ora lek mlarat minimal ngingkung ngono lho gae. Lah kok ngone soto ndok ngono iki kula dongake barokah wilujeng Allahumma nggih. Nyun sewu jamaah putri kendel bapak-bapak assalamualaikum. Cara nggabel minar mriki lek arep poso arep bodho nggih enten Pak acara ziarah kubur ngoten. Tenan nggih? Terusno we. Lah lek setahun pisan nek ora roh kuburane wong tuwa mriki kualat tenan we. Duwe mawon nggih? Nggih. Lah mulai kok Surabaya kok Sumatera kok luar negeri mulai nyang minare nyapor. Ngabekti wong tuwa lek wong tuwa wis ora eneng ya ning kuburan nggih mboten? Nggih. Aja pamer klambi. Wodo dirungokne lek ning kiai omong. Slametan ndok
Assalamualaikum. Daya mawon nggih. Nyuwun ngapunten kula niki rada keras ngeten iki. Daya mawon nggih. Nyuwun sewu Bu. Assalamualaikum. Lek cara minar Gabel mriki arep poso arep boto nggih enten wong slametan megengan ngoten. Sedaya megengan nggih. Ndamel ambeng napa nika leluhur ngoten nika to. Mening kowe terusno. Lek pisane setahun pisane ra gelem nyelameti wong tuamu geger Gabel tamono. Daya mawon nggih. Awis rada tuwek sak kauman kecamatan Bekasmoro tamu asale mbiyen alas gledhekan gung liwang-liwung. Namun nyapa jenenge Gabel bareng iki. Kowe ora ngerti to? Engke niki cedheke klambi sireng. Dukuh desa sing paling wingit sak kecamatan Kauman ki manggone ning Gabel ning dusun Minar lho. Nggone demit ilu-ilu banaspati, glundung pringis, wewean medon tuyul ki manggone ning ratan ngetan ngulon iki menggo ngalor kono lho. Ora ngono. Assalamualaikum. Karo para pini sebut tak critani wis sing nom-nom sing cikal bakal karang puman desa mriki ditirakati, dipasani, dilei, disodakoi, nuliti suwunke kalih ngene Gusti Allah. Demit ilu-ilu banaspati, ndruwo, glundung pringis, medon tuyul, minggat resik saka Gabel saka Minar. Saiki resik kaya ngene ayem tentrem, ora eneng barang perkasaan. Kuwi ora mergo idumu. Mergo idumu wis ora mandi men. Kakean lemu mangan iwak potong iki beneran. Kuwi jasane wong sakniki ning kuburan daya mawon nggih. Dieling-eling kaya ngoten iki daya mawon nggih. Mula kok awake dhewe sia-sia karo wong tuwa sing jek urip apa nek sing pun seda. Ngati-ati uripmu ora bakal barokah. Kula dongake lantaran tasyakuran majid niki kita saged mulyakne wong tuwa khusus sing sik sugeng. Insyaallah barokah. Amin. Allahumma amin. Nggih. Lek jek urip lho ben ana paranono. Ning lek pun seda ziarah ana, slametono, dongakno, tahlilono, yasinono. Ora sembarangan iki. Mulane mriki saya zangu saya mencorong wae. Mergo napa wonge kabeh padha demen agama, demen ilmu, demen wong tuwa. Muga-muga barokah. Amin. Allahumma amin. Wis ingkang nomor 3 meh sampe iki. Barenge kesele kok mbuh urung mangan apa-apa, teko terus kok ngomong kok penak men kowe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nomor setunggal digedhekne iman nggih. Nomor kali digedhekne ilmu, oleh ilmu sangka wong sing tukang mulang, wong sepuh daya mawon nggih. Daya dimulyake. Alhamdulillah. Ingkang nomor 3 mugi-mugi nyuwun sewu kula nyuwun sedaya jamaah putrane awake dhewe muga-muga akhlake pakertine tumindake sedaya tumindak ingkang saleh ingkang sae. Wis to, pokoke 3 perkara: 1 iman, 2 ilmu, 3 tindak laku saleh. Mugi antuk kanugrahaning Gusti uripe mukti wibawa mesti bakal keturutan. Allahumma amin. Allahumma amin. Akhlake sing nomor 1 akhlak dateng tiang sepuh sedaya pun kula aturke padha dimulyake nggih. Nggih. Aja digetaki wong tuane sakne tuwek. Doan sampeyan ngrasane tuwek yo. Ngene nyambut gawe ngat bayek tekan tuwek. Yo. Gedhekne bocah-bocah. Do tak sekolahke, saya kudu dadi wong. Aku ya karo ngudarasa barang ngene. Karo sekolahne pondokne kabeh. Ngono kuwi. Lek ngantek kene iki sepelek niki praya lara ati pol. Bayangno daya mawon nggih. Nggih. Gek wong tuwa ngene iki masya awan bengi nyambut gawe. Ya Allah. Ramangan asile. Lah aku ki seneng aku karek ngerokok karo ngopi. Padahal bayarku kaya ini kan besar wak gaji saya. Awi termasuk soalnya dosa mang bayarku ya akeh tenan. Aku samono rekeningnya ATM sing gawe anakku lho. Ora roh nomor pine piro ora roh. Bayangno to. Wis to dadi sawah, dadi omah, dadi mobil pirang-pirang kabeh kuwi anak. Lelek ngantek ora nyuwun sewu. Padha mawon. Wong tuane sampean gedhene sampean perjuangan. Luar biasa apa nek sing seusia kula
nyun ngapunten ening jaman larang pangan direwangi ora mangan kabeh krana nggih gedhekne cocotmu kuwi ana saiki nyang wong tuwek kuwi arep sembrono nyun sewu nggo mulai nggih aja kok getahi sapa sore nyenthe-nyenthe yang mbok emang ngono lha mosok wong tuwek ditata diatur angel ngono aku ya tak delok sajake sing ngomong kuwi lek tuwek malah luwih angel ditata aku ngurung ngrasane demen wong tuwa senajan bodoh tanpa ilmu paribasan goblok tanpa ilmu melarat tanpa bondo nyun sewu ala tanpa rupa neng lek ampun sepuh lek kene pengen tentrem do mulyakno diopeni sak sagete piyambak-piyambak nggih insyaallah desamu tentrem Allahumma termasuk wong tuwek ya Pak Yai senajan modine sik cilik niku masuk wong tuwa masuk wong alim daya mawon nggih aja sembrono bodohan lha masa mudin ki nalkine kula biasane kan mbaturi mudin cah nom-nom iki cangkeme rek ning nakune man buka sapa pangeranmu Gusti Allah lha kok cah nom karo mulih den baturana pisan nek ngono wah kewalat tenan kowe ta ngono ngati-ati tenan do mawon nggih nggih sing tak waca niki sedaya enten ning daerah ngendi-ngendi ning ayo padha ngati-ngati lek trepengin slamet nggih barokah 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 amin akhlak ten wong tuwa nyun sewu nyun ngapunten ingkang nomor kalih akhlak dumateng tangga teparu assalamualaikum niki rak jaman modern pol nggih saking mergo saiki ning kewan jenenge HP kaya-kaya wong ora ora butuh wong liya ngono ki ya wong kene iki ya sik butuh tangga assalamualaikum assalamualaikum wau tak tekoni agama penting ilmu tukang mulang ilmu wong tua penting nggih nyun sewu tangga kuwi termasuk wong penting napa mboten tenan to ya jek butuh tangga tenane mriki lek enten wong mantu ngoten ya bodho rewang-rewangan atur-aturan ngoten nika lek tanggane mantu ngoten ya dijak ngiring manten wadoh ngoten nika lek ning wong mati ngono sing di omah ku ya nduduk kuburan dhewe sing gekne ya tanggane berarti tangga ki ya penting no ayo nyanyi bareng-bareng kayak mulih nalika lair sing rubung kurang kompak nalika lair sing jagong dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing rewang wayah dadi manten sing remek mati jam 2 bengi sing mendem lek ndi roti jamuran ngehno kasar ram kopine kasar ram assalamualaikum nggih hiburan ben aja padha ngantuk wong ki arep jege konjoro langit leres dawuh Kanjeng Nabi ora bakal entuk ambune swarga wong sing gaene gawe ala lan cidra marang tangga wis to wong ki lha mbok jege konjoro langit paribasan pangkatmu sondol langit lek sik urip kaya awake dhewe niki nyun sewu kabeh butuh tangga nggih mulai bayek lahir celaten tekan matek wong ing ngrepoti tangga percaya karemu ra karemu nggih mboten nggih lah kok wau roti tengik tingene lah aku omongke ning nyatane kowe tenan hasil penelitian menunjukkan ibu-ibu malam bodo malam tebir bodo ra ning masjid iya ta Bu neng omah nata meja nata taplak nata jajan mergo sesuk arep bodho ning tamu nggih to ngono kuwi ya ning wong gregene ngomongi anake wedok nduk-nduk sesuk ki jek bodho sedina rotine sing apik-apik aja kok tokne sik sumpah wonge iki mang teko aku ndak ya alah aku ya wonge ngono ki lha ngono ki anake wedok sing kelas 2 SMA aliyah ya sik utun lah teng napa lho Bun hus sesuk ki sik bodho sedina sing sejarah rene iki sik anake tangga-tangga iki lho ora penting
ngono iki lek perlu kursi apik lek tuku Pakmu ke Ponorogo ya aja kok tokne sik nggih jiyak-jakan anake tangga lho tenan wong iki mang nyang aku ya roh jane ngono iki lha terus nyun sewu lah wong minar lho jaman kaya ngene lah kok pameri kursi apik roti apik ora nggu blas ora nggumun sengking lek mlecinge wong lho nggih nyuguh kancane dulure sing sugih-sugih adoh kae lek ning wong kaya ngono ki besok lek mati kon mendem kancane sing adoh ngono lho nggih mboten nggih ngantek bodho selawe dina lho sekir gregene wong ternyata sing diarep-arep sing adoh ki ra teko ngantek bodho selawe dina roti jek utuh plasteran bareng bodho 29 dina dibuka lah dalah jamuran pengalaman toh lah masa rotine rada tengi lah kok nyepelekne tangga ra duwe mbok de sampean roti rada tengi arep ceken dhewe ngono ya andene wae padha iram ngono iki assalamualaikum mpun nggo sedaya ngurmat tangga nggih kok pamer ana kok mlecing ana saiki iki urene wong gumun nggih mboten lah apa lho bedane awake dhewe mendina madang go beras lawon ndok iwak nggih mboten lek kurban perlune bodho ora hormat karo tangga nggih mboten ben padha rukun alhamdulillah ngoten lho nggih alhamdulillah muga-muga tambah saya rukun Allahumma amin nyun sewu mriki lek mantu nggih rewang-rewangan nggih gek wong sak minar iki kuwabe ya wong sugih-sugih ngono yo taek sak lingkungane sing sugih ya kur wong loro telu ngoten nggih lha sing ngatur Gusti Allah kuwabe wong minar kene iki ya ayu-ayu ganteng-ganteng ngono bel sing ayu ganteng ya kur siji loro sing akeh ya umum ngene-ngene iki ngono iki nyun sewu sing ngatur Gusti Allah tangga ki mbuh ganteng mbuh ora mbuh sugih mbuh kurang sugih kuwi kabeh wong penting sing nata Gusti Allah kabeh dibutuhne lha apa ora krungu to Kiai Kasan bar mantu ping pindho geden-geden lah ya to blandene wong becek wong ngene aku mantu 7 dina 7 bengi aku nanggap gurit nanggap sento lusi Brahman gareng pacitan kabeh tak tanggap nyun sewu nyapa wong sugih sak sirku rene nyun sewu ngono iki ternyata telung sasi sing tak aturi saurunge mantu ki ora Pak Lurah ora Pak Carik ora wong sugih sing tak aturi telung sasi saurunge mantu ki wong tukang pecel kayu telung sasi saurunge tak golek itu nggih sing tukang pecel kayu ki nek rada wong ra duwe ge okol-okol rada buluk kuwi to tangga sing ngoten niku nggih to ternyata kuwi wong penting pol nggih mboten lah masih Mbak Lurah rawuh wong sugih-sugih do teko lha lek kayune ora garing wareng nguntal beluk ora nggih mboten mulane wong nyepeleni tangga bahaya ora oleh ambune swarga assalamualaikum assalamualaikum nyun sewu lho Bu ning minar kene iki lek jek ning wong wedok ki wayu bojone wong sugih gek wonge disawangi ya penak ngono ngono ki lek tanggane mantu ken rewang adang mboten lah kon rewang napa penerima tamu ning ngarep nggih pejengan ngono kae persis padha karo bojoku lha bunyai Kasanun nge wong iki ayo gek yo le mangkat nyang mantenan iki keri dhewe penerima tamu tek aku ki mangkat ya jasan mening lha wong sugih rene aku mlaku ya jejeg dasare ya becek aku 2 juta upama aku mlaku ya jejeg ngene iki wis diaturi kon penerima tamu ngarep de jenenge Bunyai Kasanun ya Allah kalunge gedene sak cagak terop ya kowe iki tak nyeki ora ngerti lho wae lah masa wis nganggo jilbab masa kalunge gedhe lek kok disampirne ngene yo Pak
Mangkan yang mantir ya ngono iki. Lah aku wong lanang mlaku ya jejeg. Nyun sewu ndraya jejeg. Lah mosok bunyai kasan mlaku erek miring. Ya tenan ta wis padha ngerti kabeh. Lah mosok gelang 26 iki tinggi kabeh. Dadi ya abot sih kae. Ngono kuwi, gek ngono kuwi wong liya ki ora kok malah demen gumun ora cegeh. Nggih mboten? Nggih. Ngono wis teko keri, teko mantian ki kursi ditata mening karo wong tirewang sing ora duwe-duwe ku lho. Kotak kabeh ditata mening sebarang dicepane ning kene sing wong sugih tukang teko keri dhe macam ngene. Dadak muni-muni. Aku ngomongne bojoku dhewe. Lah kok teko mantiran iki tak cerita mantu kene iki karo dudune ali-ali mantu kene iki lek rata atur rata tata rata pikir ora dadi lha entreye wong sugih muni ngono iki ya patut ae ning aku ya kiai kan ya isin to ya tak getak ning lirih sampean kok getak bojo ning ngarepe wong akeh kok ngantek seru. Alah 2 minggu ra ditakoni kowe. Ngono ya. Lah brangasan lek ning panggung, lek ning omah alah ini. Aku ya tak getak gerlire. Hus aja seru-seru. Aku arep ngomongi wong minar aku ngono. Mantu kene iki lek reneng wong rewang tangga ning mburi. Gobyos pirang-pirang dina ning pawon ning mburi kae kabeh ora nguntal. Nggih mboten? Nggih. Nggih mboten? Nggih. Gek sing tukang rewang ning mburi ki ndak ya wong rada ora duwe-duwe kaya barakan sampean kuwi to. Nggih mboten? Nggih. Mulane kuwi tangga kuwi penting pol. Wong sugih ya penting, wong sing ayu ganteng arang kading dipeje ning arep ya penting, ning sing ning mburi sosok malah luwih gek nyun sewu bapak-bapak sing ngajeng rek wong mulya sedaya niki. Ngoten yo iki kok tak nggih conto. Nyun sewu bapak-bapak sing enten ngajeng niki lek enten tanggane mati ngenten kan duduk kuburan nggih. Mboten to? Padha karo Kiai Kasanun. Lah aku ki wong mulya polok ning lingkung aku. Ora eneng kok payai sampean duduk makam ning kuburan blas. Engkene tukang ngatur dol-dol aku. Sing tukang duduk kuburane sing manggon ning mburi rada goblok-goblok kae to. Nggih mboten? Mulane nyun sewu tangga iki kabeh penting. Terus dawuh Kanjeng Nabi, kowe kok nganti gawe ala karo cidra nyang tangga, diharamke mlebu swarga. Nggo sedaya sing rukun nggih. Sampeyan lek kur lara mumet ukur-ukur bar pengajian iki mari. Sama lek kur jantung ukur-ukur bar pengajian iki tak jamin mari. Aku wis 2 masalah. Masalah dosa kabeh disabur. Mergo gelem jamaah, gelem neng masjid. Nomor 2 lek kur lara ukur-ukur poe bar pengajian sehat kabeh. Amin. Syarate baiat kalih kula. Ayo bareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing ikhlas bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae, ayo. Sedaya tiyang niku sae. Sepisan malih. Sepindah malih. Sedaya tiyang niku sae. Man lebokne manah gek saiki winga-winga tangga kuwi. Lah wong sak mineri kabeh wong apik lho yu tanggamu iki. Mulane sampean kene ndang tuwek kerep lara, ndang mati. Kuwi janji nyawang wong pegel. Nggih mboten? Nggih. Roh tanggane bangun. Eleh. Paling ya utangan. Lah kowe raya kesel to kaya ngono iki. Nggih mboten? Nggih. Matamu kae trek kae bodho ngono kae bodho. Ngono lek ngetne bodho kaya mbondang aku tak leren bodho kono. Nyantol lho, cegeh aku. Bocah ora tau roh trek kabeh iki. Assalamualaikum. Pun enten sing ngurusi, ndang tak sampene iki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kae truk nyantol. Assalamualaikum. Masya Allah kaya ngoten iki lho wong urip. Teko ngendi lek ngomong mang ya tak eling.
Lah sing kok eling-eling rak nyantol. Ya Allah, nggo awake dhewe nggo ditata. Sampeyan nek mumet ukur-ukur mari. Lek janji lho, wis to cethuk wong. Lah wong kabeh Mbah Putri iki kabeh wong ayu-ayu wong apik penak. Awake dhewe padhe-padhe nyemingungi wae. Sampeyan ora sarana tibatin mawon. Kabeh wong apik, kabeh wong apik. Sampeyan atine tentrem. Lah orang yang pengajian sosok malah oleh dosa. Teko omah layak to mangkat sik. Bayar pamer kudung. Lah ngono kuwi gek yo kekel wong lho. Nggih mboten? Lah arek bodoh gek yo butuh kendaraan nyun sewu gek dadak tuku motor. Lah yo dadak dibenum. Padine ngono yo ora arep engol. Halah sampean ora teko nggon bar mumet jantungmu jebol kowe carane. Nggih. Ayo saiki dibudayakan cethuk wong ki guyu senyum. Nggih. Kabeh wong iki wong apik. Lah sok-sok eneng sok-sok ora apik kuwi mergo kahanan utawa lali. Awake dhewe ngono bodho di ngapura insyaallah penak ya to. Lah lek temu wong apik wong disenengi apa-apa dadi pener kaya penak ae. Ngono nggonmu ning blendrang yu. Enak lek karo tangga enak. Eneng lek sampean pegel karo tangga. Lah kok slametan blek wedhus 5 to kowe. Tangga murah kok teri ngene wis rasane kok mbok. Nggih mboten? Nggih. Assalamualaikum. Bodho rewang ning gone wong mantu, rewange kesel ora? Kesel. Bodho kon becek ragat, nggih to? Dadak dijak ngiring manten sak besane, nggih mboten? Nggih. Ragat kangilan, ya to? Saiki upama tanggamu mantu wong treya ragat kaya kangilan sampean ora diaturi ngono piye? Toyo perehno aku ke wong wis ora kanggo. Wong kesel ning kok demen ra ya mergo iso reja khosirul manafiah. Wong lek nyepelekne tangga ora bakal oleh manfaat. Ngoten lho nggih? Lah wis dijak ngiring manten seweneng numpak prona numpak kol numpak ya seneng. Lah ora le pamer kalung ki sok kapan? Lek tanggamu ora arep mantu. Nggih mboten? Ngono lho baris-barisan rewang ya kesel ning rak demen nggih mboten pirang-pirang dina ngono oh alah mandak buncis telu sing ngirisi wong 2 RT ning ora apa-apa wong tre kerukun nggih mboten ora mara ya ora penak jane mara iki jane nyun sewu ya sok-sok ya ngopi tok teko kene karo kocah rono rene teko omahe buwe tak cacahe tak tes kowe mau barese nyambet gawe apa belas aku ndak ndemo apa-apa ngono iki malah karo wong digolekne lungguhan kon nyenuk lah trewe iki dianggep patung aku ngono. Assalamualaikum. Lah sok-sok ya krungu tanggane arep mantu kurang 2 sasi sing arep mantu ki mah kene lah kok sing geger 2 sasi saurunge mahitan kono ndadak adol wedhus krungu tanggane arep mantu terus tuku ali-ali. Lah pas wayah teko ndoto ndak diaturi ndak bongkon ndasmu. Lek wong lanang-lanang ora ngrasani lek wong wedok lho kabeh karo toyo aku saiki ora tinggi. Yo wong kleru lek ngenggokne geger lho. Biasane kon laden kek kon iris-iris ngene. Bodho lungguh nggonmu dhewe. Assalamualaikum. Aja ngendhe nggone wong liya ya. Nggih. Aja degel bodhoan nggih. Nggo sami rukun sedaya mawon. Insyaallah sedaya ahli swarga. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyun sewu, nomor akhlak sing nomor 3 ten pemimpin. Pemimpin niku penting mboten? RT penting ora? RW penting ora? Kami tua penting ora? Lurah carik penting ora? Ngati-ati we man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biru asai kelawan pira-pira pimpinan khosira mongko rugi sapa wong ad-dunya ing mekoleh donya. Ratan apik perlu mboten? Ratan apik penting mboten? Omah apik penting mboten? Motor mobil apik penting ora? Lek kene pengin rezekine gampang dipimpin sinten mawon mboten kena nyepelekne. Wajib taat ngurmati. Ngati-ngati iki pitung Jawa. Wonge upama kok tenanan ngrasani lurah atau kami tuwa gek anakmu meteng melair iso guwing ngati-ati lho kowe
Wis to bodho tenanan ngati-ati ora. Kowe tak tantan kowe. Ya bene lek trekono grem lakone ning aja ngrasani nemen-nemen, nggih? Nggih. RT penting ora? Gayane akeh, nggih to? Lajeng teko ning minar gabel kene iki RT iki bengkoke manggone ning ndi? Gayane pirang-pirang bengkoke ora ya ombol. Nyun sewu blas. Lah piye to? Apa rung bodho paham to undang-undang pengumuman sing terakhir sing ngatur bengkok RT iki? Dereng. Tak umumne RT iki bengkoke ratan ngitan ngulon lho. Karo mengkok ngalor kono ae. Kuwi bengkok RT, nggih mboten? Matamu ngetno. Tandurane umbul-umbul karo gendera lho. Tangga mantu ra kena nggih becek, anak wayah bayar SPP ra kena nggih bayar. Gek gayane pirang-pirang. Mula wong lek nyepelekne pemimpin senajan to kur RT, kualat kowe. Pangan loro melarat kowe. Assalamualaikum. Kurang mandes napa kula ngomong. Ayo titenono, tangga sampeyan ning piye sing pokoke salah bener apik elek butuhe kuncur wengkel gek angel ditata. Titenono wong ngono kuwi biasane golek ekonomi angel. Ngingu wedhus lho 7 tahun ora manak. Lah wedhus lanang kok kon manak piye? Assalamualaikum. Nyun sewu, apa neh kami tuwa? Assalamualaikum. Aku yo ora kenal sapa kami tuwa ora kenal ning nyun sewu lek kene pengen tentrem nyun sewu. Wong kene rasa kakean cangkem, nggih. Lek ning ora benere mara nyang omah matur sing penak. Kene ya ning program pemerintah jenenge bansos ngono ae. Sosok oleh beras, sosok oleh duit, sosok oleh ndok ngoten niku lho. Nyun sewu, kula iki masuk ini pejabat dul ngerti aturan negara aku. Nyun sewu. Lek sing nerima bansos yang nerima bantuan itu datanya statistik dari Jakarta. Nyun sewu, hasil sensus. Kayak nyun sewu, kuwi karepe dipilihne wong rada ora duwe. Neng sosok nyun sewu ya kleru, sosok kleru wong rada su. Ya kuwi marai geger. Ngono kuwi bayan kami tuwa ora ngerti babar pisan. Istilahnya dalam hukum by name by address. Alamat dan nama orang penerima bantuan itu harus jelas. Ora kena tidum. Kena tidum yang lurah di rata nih. Sing sugih-sugih ben mundak bendol. Lha ning pendaftaran bantuane kabeh ngaku melarat. Ya ora? Nggih mboten? Ngono kuwi lho. Mulane ya melarat tenan kowe. Sugih. Ngono kuwi lah mosok kami tuwa ora ngerti apa-apa lho kok dicegat ning pertelon-telon kono. Wo, mandek apa? Jajal aku tak takon sing oleh bantuan ki wong sugih-sugih kaya baramu apa wong melarat kaya baraku lho. Kami itu lek cara aku kami tuane tak tapuk makplik. Lah apa mesti lek pemimpin bener ya mboten mesti ning lek ning ora benere sepisan aja kok lok ning ngarepe wong akeh nomor loro aja kok cegat ning ratan. Moro sowan ning omahe. Le wo mergo saiki biasane kamputane ora nom-nom. Le wo cangkemmu meneng ta sini tak terus. Aku ki saiki wis tuwek lho, ge aku ki ya wis rada ringkih. Ya lek eneng bantuan ya lebokno to ngger. Insyaallah mengke ya bantuan ngarep mbuh carane diusulke. Penak ditata, nggih. Ketua kumpulan kok sepelek nih. Ngati-ngati we uripmu ora bakal rejo. Daya mawon, nggih. Ayo diatur manahe ditata sing tenanan. Sing nomor 5 nyun ngapunten akhlak pakerti ten nggene keluarga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibu-ibu sedaya kula namung nyun pirsa upama duwe dalem omahe iki gedhe apik remen mboten. Upama di kendaraan apik mobil Pajero kaya nekku kae demen ora. Remen nggih pamer kowe. Ngono ya aku ning omah ndek 6 yu. Ki meng sing tak gawa sing elek dhewe. Nyun sewu upama jenengane gelange gedhe kaya Bunyai Kasanun Gremjeng demen mboten. Pomo kalunge sampean dawa gedhe remen mboten. Ali-aline mlethon-mlethon demen mboten. Lek sampean pengen oleh donya sing kaya ngoten tak dudohi tenan. Pemimpin sejatine pemimpin ning omah-omah niku wong lanang bojo sampean. Mula aja kaget yo.
Wong ki lek masya nyambut gawe sok sore awan bengi sirah kok nggih sikil-sikil kok nggih ndas to. Ning lek wong wedok nyepelekne apa neh maneni bojo, rejeki panggah kesit. Diomongi kok tenger-tenger piye. Ngene iki eneng sing rada setengah tuwek sing gaene nyenthe-nyentheke. Walah nun aku cethuk kowe lagi saiki. Kowe ngati-ngati wis to nyambut to gawe mempeng kaya apa wong wedok kowe. Mluku garu apa nyang sawah kono. Ning lek bojomu kok sepelekne, eleh pangan mlarat kowe. Ngono nyun sewu, demawan garwane direnggo sing apik Bu nggih. Aja nyenthe-nyenthe yang wong lanang yok. Aja kok paido, aja kok gremeng nggih. Soale aku ning omahke ya duwe ngon-ngon ngene iki lho. Yo. Sok-soke mandak kleru gua utis lho. Songe utuh ora meneng. Ngantek. Ngono wis daya mawon, Bu nggih. Ayo padha hormat karo kakunge. Yo. Masyaallah. Aku ki iso jegek kaya ngenten iki nyun sewu ya mergo dibekteni karo wong putri. Kula ki mben kan bar salat subuh mesti ngaos-maos kitab kula. Kula medun ke masjid niku jam 6 kurang seperapan. Ngat biyen ngaji 6. Kula teko omah langsung dipapak kopi. Besok 6 ya, Mas kopine. Yo. Saiki putune akeh ya malah kung. Kung neng penak. Neng kula niki wong lanang iso menghargai lho. Ngragani wong lanang niku masya kur ngangge kopi sak cingkir lek senengane kopi monggo. Ngono iki ngajeni wong lanang. Beh, iso marai sugih. Aku langsung tersinggung pun. Keronto-ronto ya Allah, bojoku cahayu dunok dublong aku. Wong lanang urung nyambegai blas dicomne kopi tangi turu comne kopi nyun sewu. Kula langsung ngoten kopiah tak cendelne serban sarung tak sampirke, salin pakaian kopi tak ombe seruput. Krokok tak kebul-kebul. Mulai jam 6 esuk tekan tuwek iki ora tau leren kula awan bengi. Nyambut gawe terus. Ya mulang ya nyang sawah ya rono. Alhamdulillah jenenge rezeki. Ngantek ya ini tekan kene urung turu masamu dolan ngono ya urene. Krana ngene iki krana wong putri, krana bunyai saya ndak tahu apa-apa. Mangkat didelok saya ngaji mulai Syawal sampai nanti Oktober kan penuh jadwal kula. Didelok esukne. Iki mengke ngaji nyandi persiapane iki sopire sapa ngoten biasane pun tianu. Ya Allah diajeni tan lho. Mula tekan tuwek ya pangajian rezekine ya. Yo. Jenenge bayar kuwi rezeki ta ono. Aku mbuh ning bank ra umum lho. Bank ki jenenge apa ya? BRI, BNI, BCA. Buku tak kon nggawa kono kabeh. Aku belas ora nggawa buk ta ngono. Saking ngono, ngono tak ajeng itu. Aku ya larang kadang nggawa ya ATM-e. Ya kur lek butuh nyun sewu, nyun ngapunten. Wong lanang lek sampean hormati, dhek semangat nyambut gawe. Asile akeh insyaallah dunia sejahtera. Ning sepelekno. Aku ya tau disepelekne. Bar subuh ganteng nyambut gawe. Turu aku. Tangi kringking-kringking ngono, gayane Pak Mam. Moh aku. Mati sepelek nih, oleh duit tak kasih, aku tangi turu nyang warung. Pecel 5.000 ngangkat yang tangan gringgingan hari. Ndelok ning wong wedok ning omah prengat-prengat nyepelek nih. Lelek bojomu kur turu nyang orang nyarung. Apane ra melarat? Nggih mboten? Urung gegere, mlane ibu-ibu bar pengajian iki nggo garwane diromo sing apik, matur sing apik. Lah kadung kumas sosok bathuk karemu ra karemu. Wedhus piye masamu? Daya mawon nggih. Nggih. Iki ra bodho oleh jajan to? Sing ora tidahar kuwi terus kadung timbangan, wis kadung nggo dhuwit aja kok go mulih teko pengajiane. Engko karo mulih jajan ol. Ngono jajan kae, engko rezeki gugah pake. Mergo bojo sampean kan akeh sing nyang pengajian mergo awan nyambut gawe kesel. Aja kok mulih kok pengajian mentang-mentang bar kok pengajian oleh ngilmu. Oleh anu aja ngoten ning gugah sing penak. Ya Pak Beb. Sayangku bangun dong. Iki lho oleh jajan kok pengajian samit ngono. Alah ngono wong lanang tangi penak. Ngoten lho nggih. Peh kok pengajiane gugah wong lanang tangi batang lah ngono ya.
alah kowe lawang iso ucul tenane carane. Muga-muga ibu-ibu sing estu ganti karo garwane ibu nggih insyaallah keluargane tentrem. Allahumma terakhir nggih kula matur khusus kanggo wong lanang. Assalamualaikum. Wong wedok kupinge tutupi ora kena ngrungokne rahasia pol iki. Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane khosira mongko rugi sapa wong tibal aisi ing mekoleh apike penake wong urip ning alam donya wal maisati lan mekoleh ekonomi pengupa jiwa. Nyun sewu, saya kalau di UIN di IAIN itu diberi gelar dosen yang ahli dalam ilmu bahasa Arab. Sumpah aku ahli tenan. Ora eto-etoan aku. Ora kok pamer ora, maksudku saya mau ngomong sesuai dengan kapasitas keilmuan saya. Ahlun, tembung ahlun niku arti lek sinonimnya banyak. Ahlun, usratun, ailatun, alun itu artinya use in English by the family, keluarga. Neng lek enten kitab yang pernah saya baca neng tembung ahlun dalam kurung zaujatun. Padahal zaujatun artinya wife, garwa putri. Noi khusus kagone wong lanang. Wong lanang kok pengen siji uripmu kepenak. Nomor loro gampang lemu golek duit, lemu golek donya, lemu nyambet gawe. Mergo secara penelitian wong lanang kepinginane sing normal kurang yang loro. Pinter nyambut gawe, iso golek duit, nomor loro uripe kepenak. Lek pengen loro niku lirih-lirih mawon. Cangkemmu meneng ae. Wong lanang iki lek pengen uripmu kepenak tekan tuwek panggah sehat etes kopen gek gampang tekan tuwek rezeki mulu lantur. Kuncine kursi tok. Aja nyepelekne karo nglarani bojo. Wis kowe ora usah dodowo. Alah kowe arep ngaku warok Ponorogo, brengosmu sak kelut sisih to, Bang. Jenggotmu kenek kok nggih nyencang sapi kurban. Kondangmu jagat itan jagat kulon, donyamu separone desa nggabel tek. Wong lanang lek radio peni bojo kepleh. Betul ora teko kowe. Mula pengajian iki harus menjadi momen betul sing deinge asale kurang sayang karo bojo, nggo bojone digatekne sepisan uripmu penak. Kayak rahasia kan. Saya dulu sebelum banyak dosen di UIN, saya ini dosen ilmu jiwa agama. Wong wedok kok apik saithik ngene sembarang kalir dingehne sampean. Betul. Neng lek kok larani nyun sewu, saithik ngene tekan mati ra bakal lali ya bojo. Betul. Mula aja sok nglarani bojo. Ning lek uripmu pengen penak wis to ngomong sing penak, nyambet gawe sing penak kangge bojo. Insyaallah swarga donya mulya akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Ngomong sawengi utuh nyun sewu, kawula mboten saged ngrubah pepestening Gusti Allah. Takdiring Gusti Allah namung saged dirubah kelawan donga. Nggo sareng-sareng donga muga-muga pinaringan berkah wilujeng. Masjid niki barokahe kita sedaya nggih. Kita dongaaken muga-muga sing lawange urung tisirlak iki ndang tisirlak ngono ae. Kuwi terserah sampeyan karean. Mugi-mugi barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira fi khalin ing dalem kahanan au qasdin to sejo kabirin kang gedhe wa ngadimin lan kang agung faqra mongko maca sira Fatihatul Kitab ing Fatihah surat Fatihah Al-Qur'an kathiron kelawan akeh. Lek sampean disejo ndi niat napa mawon ndek kersa napa wirid sing paling gampang pujian wirid maca Fatihah sing akeh. Akeh sepinten iki sak sir sampean. Ya ping 3, ya ping 7, ya ping 21, ya ping 49, ya ping 77, ya ping 99 monggo. Wa idza wasalta lan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iya kana budu namung damen panjenengan kula nyembah wa iya kalan namungi panjenengan nastang ini kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan balana sapa sira salasane ping 3 pas wiritan orang nggih salat lho nggih wirid ngoten nyuwun sewu teko iya kana budu wa iya kana nastang di bulan baleni ping 3 karo batin wan wilan niyato sapa sira
fi hajatika ing dalem pira-pira hajatira wa qasdika lan sejonira kalumbatin. Duh Gusti Allah, mugi-mugi kula panjenengan paringi awak sing sehat. Duh Gusti Allah, kula panjenengan paringi anak sing solih-solihah. Mugi-mugi anak kula sedaya dipun paringi pendamelan ingkang barokah. Ngoten niku wae kula nggih contohe kok amin. Carane ngoten niku mengke wiritan teko omah nggih. Insyaallah fa makbulun tinampa biidznillahi kelawan idzining Gusti Allah. Khususnya lek bar salat fardu putrane diwacake Fatihah ora ketang pisan kok tinggal mati ora bakal kenek lara mlarat, ora bakal kekurangan apa-apa. Insyaallah. Allahumma nyun sewu Pak Yai, nyun sewu jamaah, kula ngomong kasar, bengok-bengok, guyon, mboten enten tujuan napa-napa, kurben aja ngantuk. Saderenge kula ndonga estu kula nyun ngapunten nggih. Nggih. Kula nyun ngapunten nggih. Nggih. Nyun ngapunten mboten sah ngundang kula malih benjing-benjing. Jadwal kula pun penuh niki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamdal hamidin hamdan na'imin hamda yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadara hadzal majlis wa umuman min ahli minar gabil kulliha min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahli sholah bil jamaah wa ahlil amalis sholih wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahli salamah summa ahlil jannah. Ya Allah, tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anis syarri ba'idna. Ya Allah, aghnina bifadlika wa karamika wa judik sallimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.